ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Menang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora dadi ngopo, dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Hak tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kok tak omongke lho. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, Dalem punapi? lho. Pukulun, Pukulun karang kuwolak-walik. anane kita lawan Petruk ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk dina iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel Ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Grung-grung. Ngerti metu pecungul. Piring. Heeh. Bagong, Dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? ampun. Punapi? Pukulun. Pukulun. Kula namung mboten sengaja Pukulun. Iya Bagong, Petruk, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae gak tok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Anggelan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Menang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh, Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. oh. Satpol PP Truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa ana kawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu, Truk. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwening urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu, mboten patheken.
saya dalu raras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya rati lumrang gandaning bos kita karengwan putyanira sang dwijawara mbrangang lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang pates manis kamar mancur samar kula tansah tak enteni Sireping Sanghyang Arga gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten kacarita amung Sanghyang Pratangga pati jemdhusaken brangwetan kali kami gosarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan Dewasena wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa somawar cita
Angkara Rakata Buta Maesaraspati min Tono Eka Dwi Tricatur Manca Sat Sapta Hasta Hastana Wadasa Apa ta pertandaning gengkang goro-goro nalika semanten namung kinarya ngurmati Wijirapat Punakawan Kelurahan Semarak Gareng Petrusna Kelurahan Bagong ing samejekan madaning ora-ramba nalika semanten Wijira Sanggarapat Punakawan den kurmati mawi ayak-ayak ngayuja karta mirem kembang bopong
kaya ngenteni Sileming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah witekno nek diutus ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lokananta. Ora jane bapak iki arep ngopo to? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupark. Ingkang wis dadi sarta iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah luwih prayoga kuwi Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah nggih. Arep poming nono lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ini pancen saking ngendang kok ya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong kira iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop. Mengaku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Gareng pancen iki sejatine ora kok goro-goro ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon, ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lamun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen Bapak niku ngolah-alik lakon iki pancen ya pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar mbangun Sindukusuma Edupark. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener, perfect. Apa sing entuk omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetet. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangka kuwi Bagong, anu Gareng. Warataya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian Bapak iki pancen omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok yo mesem mrengut bedae apa? Apik.
blegegek sadulita mel iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani Kakang Togog iya Mar aku sing tekan Karang Kadempel karo Bilung Adik aku sing tekan Karang Kadempel Gareng aja pisan-pisan wani karo Bilung kae makmu gedhe makmu kiper kuwi pecicilan ora nang omahe wong kok jingklak dupak sisan ora sabar Lulung anake Semar iki ora awake dhewe ra ana sing seneng mesti ngerampok mesti njaluk nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng sebabe apa wa aku suwe 200 sabrang wis ora ditampa mula aku iki karo Bilung iki dalam rangka waduh kata-katane dalam rangka ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang mergo bapakmu wira adiku mula aku sowan ning Karang Kadempel wah ya syukur wa ya saora-orane nek kowe ngaku adi karo bapak ki ya ora ming kosongan ayo nggawa gula apa teh lombok tok plothot nek aku duwe aku wis ora gablek apa-apa aku iki tikus mburi iki didol wae jangan macem-macem ya jangan sembarangan ini manusia ini omongan ini manusia ora sabar omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae ora usah dadak digagas ora iki kok anakmu sih siapa itu kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang wah yo ngrungokke wong kono-kono si Petruk karo Bagong kok ora katon kakangku cah bagus sejatine aku kira duwe sedya to sedya apa sedya ya kuwi ngerti dhewe ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel pokoke nggonamu po iya oh ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono ana karaokene ora wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono aku lagi seneng ajar nyanyi ora kena iki wong gerangan kok aneh-aneh ora ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat ya kuwi aku bakal mbabar clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit wah isih kurang ora wiyagane Mir isih kurang akeh nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul iki ngempul wis entek kempul pira anggere ngempul turu ngorok kempule kolu turu ngorok kempule kolu ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke ora apa-apa ning iki aku rak duwe penjangka lho penjangkamu apa gandeng aku kira gablek ya kuwi ubo rampe mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan lho ngopo sowan adimu Manik Maya lah terus wigatine nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri Semareka den prayetna samuriris eka balik
Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anakku iki. Lah malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Ade Mbulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Kowe padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sekono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kowe kan gurung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kanca. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani rek. Ya.
Manguswa myong ambrengeng kati arunaning kaswase Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Petruk wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang mitulung kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Bukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petruk. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Aktonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kok tak omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Pukulun, pukulun karang kuwonak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adina iwine. Kuwi ditandur nang ndasmu iki, Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki. Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Grung-grung. Ngerti metu pecungul. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono.
yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat apa kita kepengin wuta Ampun punape Pukulun kula namung mboten sengaja Pukulun. iya Bagong Petruk wonten dawuh Pukulun ulun Jarwani Sapa? Jarwanto Jarwani Jarmiyem Plotrae kathok. aja Jarwani ku ulun kanjani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angedan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh, Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. oh, Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa ta ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra Panakawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwening urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petruk, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lirekin sanging risang mawe gandrung. Menawi kula mengaten kula namung kantun derek Pukulun monggo ratri maringaken mara gagi tampanana Panakawan Petruk. Dewa-dewa Sukata wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula lajeng Sik, Truk. Iki gledekane liwatne, Truk. Heeh. Kok wirawir iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula lajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Lurah Petruk sumangga Lurah Bagong
Satring Madukara miwah Satring Jodipati dadya kaget kadrakasan iki lho Petruk kanthong bolong wau. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Wulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Gawe Werkudara apik-apik kok menggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Wah. Ane kleru. Sudu ya. Arjuna wonten maring dawuh Pukulun yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh Raharja saprapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngerem majek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora dawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja saprapta kita Werkudara. Sapi ayuane kawidadan dir ing sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mengan. Kita ulun nutus mekaten Pukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menangeti. Kakekku ora budalo. Budal numpak om. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep pengen dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah ngrekoso. Budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jlamprong. Jlamprong kok jlampong.
Jelampon. Jlamprong. Jelamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Surabaya. Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakewenang. Aku njaluk pamit. Nggo mumiti lambutmu iki piye? Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Maitra mekaten kulon kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nok ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Tenanangan. Kowe arep ngopo kowe? Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawugong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu merga pegaweanku ora baeng-baeng. Adu arep karo Pulun Sang Hyang Bathara Guru kakewenang. Iya, Ulun pangestune kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya Werkudara. Jaluk pamit. Wah, tak matek aji bantuk Botowus. Brahma Kumbar. Jaluk pamit kakewenang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek balik cilik. Nek wis rampung-rampungan. Biasane balik cilik. Aku njaluk pamit. Rasido. Modar ora. Asem kecemplung ya.
mobang wangaruna kadinetraning angga rapuh rengkanikara sageter kene donganing kung lirwowo sing pinipan coba petok ing ayamono guru aku sing teka Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya ya wonten menapa Kakang dene jeng andika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar ya sinten Kakang lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel lah ming tak utus paya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi nuwun sewu Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka iya kowe arep jujur piye sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan nyuwun ngampil gamelan Lokananta nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun boten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka lah kok iso piye kuwi suram tiwankara kingelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucamrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa ka aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong matimu ora mati siya le kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta kowe nanti le anakku Petruk karo bapak Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten ulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat
pariping dayanana ing kasantosan. Werkudara padha raja sak prapta kita. Werkudara padha raja sak prapta kita. Glegeken. Kakekku, aku aturake basaku katur. Iya, Werkudara ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Tak gegem. Tak gegem tak nyetune. Apa ta wigatine jeneng kita sowan Ngabyantara Bul. Tembang ngrawat-rawat bintung mbok bakul sinambi wara. Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panginggaring-garing penggalih para kawula. Tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel Pukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru kakekku. Mulake waksulana pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Lepace Bathara Guru iso menehi keterangan. Liwat surat keterangan sing ditandhatani karo Pak Duko. Aku ora trimake. Arjuna wonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Ojo atun bisa. Apa kuwi jenenge? Ojo atun bisa nyucuk. Ngucap Kang, ngucap. Dadal aku liwat bakal marsal ora dadi bae. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kok bubine dipresake. Ora krungu omongane tik Arjuna wonten maring adhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng paduka Pukulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungaken ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Wah. Ora ono babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka Pukulun boten paring panggesangan kaliyan Petruk kaliyan Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilanana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku arep ngasur. Ngamuk.
Aku ya arep ngasur nek kapur nek kayangan. Wah, mau udet-udet. Kuku Pancalaka mbok dadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kalian panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, Piye? kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan kelenta-kelentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng Purn Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka, Wonten Jawa. iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewalo regane kaniku Mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik, ora paning aku kejaba mung tumpuaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kulun boten saged nirnaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Kutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye?
Semar ora iso urip nek ora ana Petruk, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Demuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu neksa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paring ana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta. Kang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan.
atiku lara tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo daran-daranku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe ngesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi Titenana. Anggere kowe goroh Titenana. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikong bali Sembadra. Lenggah sik. Lenggah sik. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora utuh. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan Mbelani Petruk kawan Bagong. Ngris temlongaken kacondren kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara, Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora saya tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow. Wow, jenggolmu mlocot ora. Gawe Werkudara glelenge ora jangak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kok.
syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Kundaran Tirbawana diparingi wahyu pamung sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora ndi kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak kethoki kukune andeng. Sak mbeler. Ha iya. Bapure Bagong. Nek ngomong sak penake dhewe rumah aku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun, lawerku Dara. Wah, kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh manane ora. Niki arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa Kulun? Mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manekaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Radal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi.
Edupak. Nek mboten kula rak mboten nonton sing ngisor. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih mung awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sakmenika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae, saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.